balik lipur tambah lawas tadi kelingan ciri wanci bagja diri kaya edenok bunda edenok Mas Udin dewek dok ipute keding Mas Kadira pipe keding wong betsik pasti ketiti wong ngalah pasti ketara wong banangar pasti ketengeran ayo nok semangat bapaknya cidane keding serang ketua nadran minakane bapak walu dewi ayo denok bunda denok sing duwe 925 Mas Udinok ikut saking kedung nang losari serang Mas tok perludi sing tugu kidul rumah kosmetik depot saking lebak ketuanan rane geding aja lok digawe lamu Abae cung Rido serang abae cung Robin mamae Robin kan mamae cung Kenzi sing duwe putu sanga Mimi waria keding Bapak Dharma nok Priyani nok Pingkane keding nok sepi kacung kenzingi kacung padli sing duwe putu sanga ayo sopi keding mimi aja uhun lalu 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 Mas Udin nok ipute keding minangkani saking kedung nang dewek serengkang kajing arjo keding kumratening jagat padangan ditrawangan bangunan aku alas penjali ning waktu-waktu kieu kesawang nganti sejen kelawan pranti dinding Kang Kajing Arjo Papa Ezida kaya dini aku kala kondang nyawang panggonan kaya sintron ngamun-ngamun kegodongan samyareges prakutut nganti pilar dening udin nok inces keding nok inces minangkane kang ditambangi
ya toli ora kaya biasa deng temen iki ya. Senajana kaya dene aku kalah gondang manggon ananing alas penjalin wendon takraning tau nanging bawa rasa ning lebak yeun rasana panas dening paribawan sareng nok nadin dewek matur kesuwun awak aku rasakna pada gatel rasa keluar tenang ning waktu kieu sawise nyawang panggonan rasakna resah rasakna panas ning waktu kieu tobut tuh Mas tok teludi kan kuwaru kedik sareng ibu kuwaru ayahe deno pun gawe deno apa bliwurup ananing alas penjalin wis kaceluk alas penjalin alas pupu sening raga aja maning sipating jalma luwi jalmaning manusia sipating manuk lamun liwat pambadalane aku letak ing Siti Buntala sing teliti ngati lamun sipating jalmaning manusia waning edek ananing panggonane aku alas penjalin balik tinggal arane iki nimiwari papa dharma nok pingkan nok gina nok sofi kacung kenzi kacung padi nok priyani lima saudara mulane ning waktu kian kala gondang senajan ning panggonan rasakna gelisah rasakna blenak ora bakal meneng kelawan meneng ning waktu kian perlu arep tilik ananing penawat kidul iki pengen weruh bok menawa ana manusia kang wani ganggu sareng rumah kosmetik kang ditembangi wah katleng ning aku ananing penawat kidul nganti peteng dedet halimunan ya aku pengen weruh ning waktu kian bakal tertilik ananing penawat kidul iki Tuan muda Kang Mas Alung sesampune matur kesuwun Tuan muda Kang Mas Alung Mas tok teludi kang mirengakeun serangaya denok bonde denok pas kudinok iput
nokengine keding wong becik pasti ketitik wong alasi pasti ketara setapak demi setapak sun langkahkan kaki iwal nuruting suku lan kedepe netra semplah ing limbian paribasane apa mulane dirine isun Dewi Rukmi adoh ninggalaken pondok pesantren sing sengajane Dewi Rukmi lagi ngemban tugas yaiku saking Rama Guru Cakrabuana bahwasane tugas sing diemban kelawan dirine isun Dewi Rukmi iwal kejaba babat tanah alas mencos Rama Guru Cakrabuana duweni tujuan bahwasane alas tanah mencos bakal didadakaken pemukiman bakal didadakaken pondok pesantren kanggo ngembangaken ajaran agama Islam mulane semono dirine isun Dewi Rukmi rasa bangga lan rasa dadi kehormatan senajana sipate wong wadon tapi isun oleh kepercayaan kanggo jalanaken tugas saking Rama Guru Cakrabuana padahal santrine Kanjeng Rama Guru pirang-pirang lanang wadon gede cilik paribasan sareng ibu kacung adan bos kawe bos cilik keding simbar mata magarening telapukan keningan bekenang idepe ibu Bima Sakti sareng Mas Rian sing ning Taiwan dewek sing merengak justru ning lebakian dirine isun Dewi Rukmi kudu temen lan tinemenan ajak sampai gawe kecewa kelawan Rama Guru Cakrabuana sebab tujuannya Rama Guru Cakrabuana gawe bagus kelawan rakyat kabeh bukti kelawan kenyataan Dewi Rukmi wis ngrasakaken sawise nuntut ajaran baru ajarannya Rama Guru Cakrabuana bawa rasa ati lan perasaan beda kerasa nyaman batina isun Dewi Rukmi ora kaya mau kelawan bengen Mulane isun turut bersyukur Rama Guru sawise nungtut ilmu kelawan sampean nimba pangabisa sebab jarekah anak paribasane ilmu luwih berharga ketimbang harta lan benda. Mulane tekade isun Dewi Rukmi sampai hayat di kandung badan tetap isun kudu belajar lan belajar. Sesepuh Bang Mekar Bapak Panitia Kantun Tuan Muda Kang Emas Alunge Keding
Ibu Bima Sakti Mas Riane Keding bos kawenga minang kesing merengaken lalu Tole ngomong-ngomong wis tekan ngendi kini Dewi Rukmi mlaku bawa rasa si wis adoh tole kian alas apa kini ya kesawange wani serem kesawange wani angker tapi mudah-mudahan kelawan tujuan isun Dewi Rukmi kang bagus segala rintangan pasti bakal tak dadapaken kelawan dirine Dewi Rukmi paribasane Jerbasuki Amawabea segala perjuangan ora lepas kelawan pengorbanan cilik ning lara gedene ning pati bakal tak dadapi kelawan Dewi Rukmi kanggo penghormatan kelawan Rama Guru Cakrabuana supaya isun Dewi Rukmi bisa mengukir sejarah bisa gawe nama kang wangi nama kang bagus bisa dikenang ananing sepanjang masa Rama Guru mudah-mudahan berhasil cita-citane Rama Guru sareng Mas Pardi Keding sing ananing Korea Dewi wong pagepangan rumah kosmetik pinangka sing ditembangi nok nadin kan kaji arjo Keding sareng Mas Dr. Ludi Mas Udine Keding ning paribasane sikil melentung sejagung-jagung rambut dawa kesrimpet ananing suket pulutan melipir-melipir nyelusuri dalan setapak lumakune Dewi Rukmi kepengen bisa nuju ananing wilayah alas tanah Mencos endane wis adoh tekasi park ini endane lebak ndi sing aran alas tanah Mencos lumakune isun Dewi Rukmi kelawan diiringi niat tekad lan doane isun Dewi Rukmi supaya bisa membuktikan supaya bisa ngabulaken perintah saking Rama Guru Cakrabuana mudah-mudahan kanggo selawase anane ning pemukiman mau bisa nampung ning anak putu kabeh bisa ngembangaken ajaran kabeh ananing pondok pesantren takdir beli bisa dikungkir kadar beli bisa dipumpang rela mati korban jiwa demi kanggo membela ning kebenaran membela si Putri Jaya ning kebajikan blik rasa maning sampai pegel enake mak arepan liren dikit arepan ngaso dikit istirahat dikit ngumpulaken tenaga maning sebab perjalanan masih adoh hitung-hitung kanggo ngormati Bapak Panitia penyelenggara acara pesta laut Wong Gebang Mekar wabil khususnya kanggo Bos Wiramandala Mama Haji Neni Dwi Puji Haruka kanggo sesepuh Wiramandalana Keding Semah Haji Wina semoga sehat selalu ngormati kanggo sedulur kabeh bae ayai denok bune denok calon majikan
Terus kanggo kang lebih gaul bunda lebih gaul sing duwe Dede Jalfa, kanggo Mimi Haji Carini sing duwe kembang warna pitu. Spesialnya kanggo Wawan Enok Carini Keding. Terus kanggo kang Dokter Ludina Keding, Bapak Neliut sedulur sing Limbangan. Terus kanggo Mama Eko bekas tuan rumah sing Blang. Mimi Haji Carini sing dua lagu. Semoga terhibur selalu Mimi Haji Carini. Ayah Deno, Bunda Deno, Mama Alvin Wong Bulak Paren, kanggo kantarnya sing duwe Dede Lestari, kanggo Bunda Emila. Jan adus banyu kembang warna pitu Mas Tardis ngana Korea puasane sampai seminggu Mas Tardis sayang percuma langkah sih bisa bantu ati ketutup atau kaya watu Mas Tardi sing duwe Korea, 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 Mas Tardi sing duwe Korea. Sering pisan sampeyan gawe larang main cinta bukti nyatane ketemu gandengan tangan Iputra Jaya, Iputra Jaya, Iputra Jaya, Sri Putra Jaya, Sri Putra Jaya, Triputra Jaya, Triputra Jaya, Triputra Jaya, Triputra Jaya, Triputra Jaya terus. Triputra Jaya Mani, Triputra Jaya, Triputra Jaya, Triputra Jaya, matur kesuwun, Triputra Jaya matur kesuwun. Ayah Denok, Bunda Denok, Mimi Haji Carini, kanggo ayah siapa, bonggan siapa, ngawiti, bonggan siapa. Bonggan sapa sing ingkari janji ikatan tali kasih nang apa dinodai buktine kula ditinggal kari kanggo Tri Dua Putra kanggo sapa sayang sampean Mas Budi, Mas Budi, Mas Budi, Mas Budi, Mas Budi, sering pisan Mas Budi gawe larak Mas Budi main cinta nyolok ning mata nok sopi sing paling sayang
bos duta, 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 bos duta terus, bos duta, wong sing paling sayang dengan bos duta, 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 bongkan sapa nyakiti, bongkan sapa nyakiti, bongkan sapa bos duta, sing ingkari janji, ikatan tali kasih, nang apa dinodai bos duta, buktine kula ditinggal kari Triputra Jaya, Triputra Jaya, sabar sayang ya, Triputra Jaya, bos duta, Triputra Jaya, Triputra Jaya. Najan ganteng rupane, najan sugih dunyane Triputra Jaya, najan bagus segala-galane bos Trijaya, bos Triputra Jaya nu sayang, bos dutane sing eman kula emong dikawin sampean Triputra Jaya, Triputra Jaya. Najan adus nok ati wong gedongan, kembang warna pitu sayang nok ati wong gedongan, kuasane nok ati wong gedongan sampai seminggu, percuma Mas Budi sing bisa bantu, Mas Budi sayang Mas Budi, aduh Mas Budi, Mas Budi sing paling sayang, Mas Budi kesuwun kabeh bae. Ya Allah Gusti Kang Maha Suci, grangsang-grangsang sing sejerone alas iki tohi anak kejadian apa citok wani mriki. Masya Allah, muncul sepasang pocong ning hadapane Isun Dewi Rukmi. Wahai pocong sira, kubawani kumalancang gangguning tujuan atawa istirahat Isun Dewi Rukmi, kurang ajar manusia wana paran. aja gawe panas manusia, Maksudnya sira panggonane kita panas anane sira nusa. pocong ampura sedurunge lamun bae rasa keganggu, dudu semata-mata Isun arep ganggu ning sira, tapi sing sengajane sing senyatane Isun cuma sekedar andon liren. Manusia Wana paran. kaki nyingkir manusia. Oh, saliramu lancang pengen nyingkirakan Dewi Rukmi, mulane semono bakal tak sempurnakaken ning waktu kian. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dia, dia. Astagfirullahaladzim. Hilang sekedap net. Apa maning ini? Ya Allah, muncul salah sawijine raja rimba sing bakal memangsa dirine Isun Dewi Rukmi. Keparat biadab bongkan sapa gawet kawitan sirang ganggu lawan Dewi Rukmi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jihad, jihad.